Alhamdulillah, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, faya ayuhan nas ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ma'asyiral muslimin, jamaah sholat Jumat rahimakumullah. Semoga langkung rumiyin tansah kala dherekaken ngunjukaken ras muji dalasan syukur dateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Bilih Allah Subhanahu wa taala tasih paring nikmat dumateng kula panjenengan sami, arupi nikmat iman Islam, nikmat kesehatan, kesarasan umur panjang saha nikmat gesang. Katitik wonten ing wulan menika kula panjenengan sami saged sareng-sareng tindak dhateng masjid netepi kewajiban menapa dene kesunahan salat Jumat kanthi berjamaah. Salajengipun sholawat salam mugi tansah kunjuk dhateng junjungan Nabi Agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun beta risalah, beta ajaran dinul Islam, agami Islam, agami ingkang beta keselamatan wiwit gesang wonten ngalam donya tumuju benjang gesang wonten ing akhirat. Masyiral muslimin rahimakumullah, monggo-monggo kita sareng-sareng ningkataken iman saha takwa kanthi kula panjenengan sami nindakaken perintah-perintah dawuhipun Allah lan Rasulillah saha nilar menapa ingkang dados awisanipun. Jamaah salat Jumat rahimakumullah, alhamdulillah kula panjenengan sami sampun memasuki wulan Sya'ban. Kados jumbuh donga ingkang kita waos beberapa bulan yang lalu. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa balighna Ramadhana. Kita nyuwun dhateng Gusti Allah supados wonten ing wulan Sya'ban, wulan Rajab lajeng wulan Sya'ban menika dipun paringi iman Islam istiqomah. Lajeng nanti kita sareng-sareng menyongsong wulan suci Ramadan supados saged sareng-sareng nindakaken kewajiban seorang muslim nggih menika netepi rukun Islam. Saksampunipun syahadat salat lajeng nindakaken poso wajib wonten ing wulan suci Ramadan. Pramila wonten ing wulan Sya'ban menika monggo kula panjenengan sami kita ngitung, kita ngaca kira-kira kinten-kinten mbok menawi wonten ing taun kepengker kula panjenengan tesih nggadahi hutang puasa Ramadan. Monggo niki tasih wonten wekdal saged kangge nyarutang, kangge menyaur, terutama bagi putra putri panjenengan kaum Hawa tentunipun biasanipun bertabrakan kalian datang bulan. Pramila samangke dumugi dalem kula suwun dicek Bune, kowe poso wingi diutang apa ora? Le, Nduk, Cahayu, kowe wingi taun wingi diutang poso apa ora? Nak duwe mbok sahur apa urung? Nak durung ayo disaur bareng-bareng. Panjenengan saged ngrencangi putrinipun nyaur utang kanthi panjenengan nindakaken poso Senin Kemis. Putrinipun nyaur utang poso Ramadan ingkang dereng dipun sahur. Masyiral muslimin, jamaah salat Jumat rahimakumullah. Wulan Sya'ban
Tiang Jawi istilahipun sasi ruwah jarwa dosae roh-roh padha owah saking tembung arwah. Pramila tradisi wonten ing Jawi angger wulan ruwah menika dosami tindak dateng makam besik resik-resik ziarah kubur dipun lajengaken acara sedekahan ndongaaken dhateng para arwah leluhur ingkang sampun sumare. Lah menika itu diantara bentuk kearifan lokal. Walaupun pada prakteknya ndongake wong tua, ndongake leluhur, ora kudu ngenteni sasi ruwah. Setiap saat, setiap waktu, al ahya'i minhum wal amwat. Ndongaaken dhateng para kaum muslimin muslimat, sederek sedulur, tiyang sepuh kula panjenengan, ora kudu ngenteni nak wis seda, ananging ketika masih hidup kula panjenengan ugi kersa mendoakan, ugi kersa ngrumat, ugi kersa merawat langkung-langkung menawi sampun seda kula panjenengan kersa berziarah, berkunjung, mengunjungi dhateng pasareanipun. Itulah diantara tradisi orang-orang Jawa ingkang sampai saat ini tasih kula panjenengan lestantunaken, tasih kita praktekkan bersama-sama kanthi harapan supados tiyang ingkang kersa ziarah kubur mboten sanes kados jumbuh dawuhipun Kanjeng Nabi kangge mengingat kematian, zikrul maut. Ziarah kubur niku mboten njaluk tulung karo wong sing sumare, njaluk pangestu, ananging kita yang datang menika ndongaaken, nyuwunaken pangapura dumateng Allah Subhanahu wa taala sedanten kesalahan keluputan ingkang nate dipun tindakaken duk nalikanipun gesang wonten ngalam donya. Pramila lajeng dipun enteni slametan kondangan kenduri kun dadiya da'a donga, dadiya donga mula dipimpin Pak Mudin dipun simbolaken kanthi sekul wudhu ulam lembaran sega tumpeng. Tumpeng niku metuwa dalan sing lempeng, tegese kula panjenengan ngrasuk agami Islam ajeg jejeg nindakaken perintah-perintah wonten ing agami Islam. Lajeng wonten ing mriku wonten sekul wudhu saking tembung wudhu. Tiyang nek ajeng ndedonga niku kudu tata lairipun kudu resik. Semanten ugi kula panjenengan ketika melaksanakan ibadah sembahyang salat kita disyariatkan supados berwudu. Ngagem napa? Ngagem toya. Nak mboten enten toya ngagem lebu utawi bledug ingkang nate kita asmani kanthi tayamum. Menawi tayamum menika ngagem debu, menawi wudu utawi mandi besar, mandi jenabat menika ngagem toya ingkang suci. Lah, semanten ugi kula panjenengan menawi menghadap Allah dalam sembahyang menika kita ibarataken tiyang ingkang kenduri niki wau disimbolke sekul wudhu ulam lembaran ana iwak ingkung. Iwak ingkung menika jeroane dicali gur garik raga ragangan. Tegesipun nalikanipun sampun manekung panjenengan sampun sujud melafalkan kalimat Allahu Akbar. Nalikanipun salat kabeh sak jagat raya iki ingkang gadhahi sifat ageng namung Gusti Allah, kawula kula panjenengan menika namung alit. Mula setiap kali kita sholat, yang pertama kita ucapkan nggih menika kalimat takbir, mengagungkan Allah bilih sejatosipun sedanten makhluk menika dipun titahaken alit
awon rugi sasar ingkang ageng namung Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, pramila monggo wonten ing wulan Sya'ban monggo kita ngatah-ngatahaken amal-amal kesaenan. Sae menika infak sedekah, poso sunat, salat sunnah lan amal-amal sosial sanes-sanesipun. Makaten lan cekap semanten mugi wonten manfaatipun. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa ta'afani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu wal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, faya ayuhan nas ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in warham ma'hum birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka samiun qaribun mujibud da'wat innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dinina wa afiyatan fil jasadina wa ziyadatan fil ilmina wa barakatan fi rizqina wa taubatan qablal mautina wa rahmatan indal mautina wa maghfiratan ba'dal mautina. Allahumma hawin alaina fi sakaratil mautina wan najata minan nar wa afa indal hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Wala dzikrullahu akbar.